ngeten. Iki nang mburine kono. Ngeten. Sik, aku pengin tenan. Iki joget kok piye Ya joget sing apik lah kuwi cah geleman gak. Endi-endi. Obat. Ngeten, Mbah. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo. Ayo gek delungguh. Oh, awas. Angger nglangkai wedang terus kecut wedang. Ayo. Ora neko-neko to, Mak. Ora. Ayo kerantapan kok ya. Bleduk saka ngisor ki lho kan sikile reget. Ayo. Ayo. Tak duk. Saduk sisan. Ora, heeh. Iki setengah rolas awake dhewe lagi metu, ora apa-apa. Karang lekase ya wis wengi. Ayo ya alhamdulillah. Sing bagus sing disuwun kabeh lancar ya, Nduk. Mangkono. Acarane apa, Mak? Acarane ya ki bengi sing sepisan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Ya. Dalah Kang angka loro ya ki marati dusun Padukuhan Salaan Kalurahan Selo Martani Kapanewon Kalasan Sleman. Wo ngono. Dadi bengi iki awake dhewe sepisan aturke uluk salam kula nuwun nursaning para warga Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene ya. Mergo wis nimbali awake dhewe sak rombongan saka Gunung Kidul ya sowan ana ing Laladan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene, Nduk. Ya. Ngaturke panuwun ya, Mak. Nggih. Ngaturke panuwun kang tanpa upama bungah rasane atiku iso ketemu langsung karo ngersane para warga ing Laladan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene. Wah, jan pancen nyenengke kok, Nduk. Ayo, Nyatane aku agi medhun mau langsung diarahke parkir sing terdekat. Ya. Dimen ora keduan leh mlaku. Ya. Matur nuwun karo ngersane bapak-bapak Linmas. Iya, Linmas ki apa? Lin kuwi Lin kuwi perlindungan. Ya, Mas kuwi masyarakat. Ya, nek kowe kuwi Limbuk. Ya. Ora kok jenenge aku dijenengke Limbuk. Ayo kuwi ngemu teges, ngemu maksud. Wo. L kuwi linambaran, I kuwi iman, M kuwi murih, B kuwi bisa, U kuwi urip, K kuwi kepenak. Dadi linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wo ngono. Disingkat dadi limbuk. Wondene tembung limbuk kuwi kapérang dadi loro. Line teke bapakmu, mbuke ndeke mbokmu. Ha iya. Wo ngono mak. Ah iya dadi kabeh ki kembali ke hukum alam. Oh iya, Ora kok ale saru ki ora kuwi san
Wong ki kedatiane ya saka ngono kuwi dan akan kembali juga seperti itu juga. Metu ora nganggo apa-apa, bali ya ora nganggo apa-apa. Ya, Mulane kuwi bengi iki awake dhewe sowan ning laladan padukuhan salakan iki sepisan ndedonga ya nduk muga-muga sakpuse para warga nggone padha nganake upacara adat merti dusun iki muga-muga sak pungkure iki lan sak teruse tansah bisa sempulur jujur ora ana alangan suwiji apa amin kabeh sing padha duwe utang lunas kabeh amin aku anggere seru dhewe iki utange kok ya wong kowe ya ngono ayo aku dhewe ya duwe utang wong ora ana utang ki ora iso iya mesti kuwi mak mesti satane ya muga-muga para among tani tansah tandurane dukut 1000 tuung rembaka hasile melimpah apik kabeh ya nduk amin heeh kabeh sembada kang jinangka jumbuh kang ginayu basuki kang kaesti ya wis ora walang ati ora akeh leh awake dhewe ngecipris ayo iki celak bintang tamune dintenteni karo para miyarsa ya sapa ana wakne gondel ya sapa wakne gondel Durna kuwi lho. Durna sapa? Mbah Sehana. Oh, areng ya saka kene iki dadi Durna ki wangun. Ha iya. Nek mayang wong, ha iya karo ana Mbak Rini Widyastuti, ya karo ana wae iki sapa? Sing viral ning dunia TikTok. Oh iya. Ning YouTube trending topik nomor 1. Ya luar biasa sapa? Punyane Mbak Lala Atila. Oh, Wih. Janji wiyaga-wiyaga do teng. Oh. Ditenono wae. Iya. Heeh, wis. Nggo Mbah, Siana sedaya mawon sisan jumeneng. Apa sepote? Rak sepotane iki isih pelok. Ya. Ya jeruk garut. Ya. Jeruk garut. Wah, jan aku arep minger ngono kok rada. Rasa minger ben tengeng. Oh iya. Ayo minger to. Nek ora minger ya ora penak. Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sih kok. Ayo wis. Ora iso mresani pasuryane. Alah rasa weruh pasane anggere pas. Iki ki omong-omongan nek ora adu arep ora marem. Lah iya. Adu arep ya marai kepengin mulih enak ngene iki. Lah piye to, Mbah? Mesti mulih lah apa? Ning sing mulih ya jekutrut ki. Senang kene. Sugeng dalu Mbah Seana. Nggih sugeng dalu yu limbuk yu cangik nggih. Kabare nggih sae sehat-sehat panjenengan nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih sing penting kabeh do sehat kabeh. Tur waras. Waras ngodinonga iso gayeng kabeh laris. Amin, Nggih. Sugeng dalu, nggih. Waras anu sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih, waras. Heeh. Nggih. Niku kalih Wonten kene Mbak. Kene. Anak wedok iki. Iki kaya didosok karo jarum jam bisa. Lah Kenekku sendul. ayo ora Kene ngono kuwi. Nggih. Nggih, tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Loh, Padake ning ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unekke kowe. napane sing dionek-onek? Ora wis cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah aku. Cilik itu lak niki pawakane. Heeh, lah terus liyane. Enten sing gede. Wah, Alah ora tak rembuk kok. aja mancing-mancing. Aku ngerti penasaran ngoten le. Wonten sing gede. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa sing Dawa pikire Oh, ngono lho. pikire. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu, Mas. Nggih, wae. Anu tebe-tebe saking pundi dalem iki?
Kula Klaten lho. Oh, Klaten to. Gua lah cerak sebule. Cerak. Lah ngertine pundi to? Njur ngopo nek cerak? Kula kira ki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalang iji ki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, jur Tipis ngece. napane lho niki, Pak. Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung. Ngono urung rampung. Iya. Iki anu Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujupe ngersanipun para warga. Oh, nggih. Niki merti dusun Padukuhan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih, sakdenipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat ki nunjukke 17 Agustus 45. Nggih. Para pejuang ki ya ngono kuwi mbiyen. Do berjuang Nggih. tenanan. Oh, Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Burung sabar alon, Pak Alon. Ana sing kekepan. Kemempengan le merdeka. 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 Oh nggih, jebulane suarane ya Nah, iki buyanter. ujupe memperingati 17 tahun. Terus Nggih, iki Hari Kemerdekaan terakhir iki telu Republik siji, Indonesia. ya. Kaping Nah, 78. iki aku Nggih. kelingan zaman perang anggere ngene iki. Ngono kuwi. Iki apa iki? Ana Lah, ya, iki pesawat. Peluru. Pesawat peluru. Peluru mabur. Lan iki Nggih. karo Merti Dusun. Nggih. Merti Dusun. Elok nggih. Merti Mugi-mugi Dusun. sak sampun Merti Dusun warga ing Salaan mriki saged manggih bagyamaya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Nggih, amin. Supados menapa pun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae Ngono lho Mbah, kuwi. ana saiyek saeka praya. Lah, iya. Lungguh padha rata, mangan padha rasa. Ayo. Nah. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Lah Ayo. iso Iya. kaya. Nggih, Telo. Gedang-gedang. Aku mau mangan gedang katosen. Dadi malah ngono ki le temancep ki untune nek kuwi gedange temancep. Iya. Nggih, matur nuwun Nggih, Pak atur Newu, sanget, tasih nggih. lenggah, sembah nuwun Pak Dukung, tasih ngestreni. Dadi nika. Merti Dusun kuwi dudu keyakinan ning iki budaya. Budaya, Tinggalane tradisi nenek ya, Mbak. moyang. Nggih, Nggih. leluhur. Cara adat menika Ora ada. ngujubaken apa ya matur nuwun Matur intine nuwun, sedekah nggih. bumi karo Syukur, Gusti wujud Allah. syukur, Nggih. Nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika mugi-mugi Sri Semara Bumi itu wedhak wonten bumi Padukuhan Amin. Salaan Amin. mriki Amin. wekasan saged ngayomi para warga. Hasile Amin. panen sae sedaya. Sae sedaya. Nggih. Wis saya ngrembaka rezekine ngoten. Nggih. Nah, ngono Amin. kuwi. Dadi Amin. budaya ya kudu dilestarekke. Leres. Budaya ki ora kur wayang ora koran ya ana senine, ana budayane, ana budaya unggah-ungguh kuwi Nggih. ya ana. Nggih, tata krama. Heeh. Nggih. Lha wis Awake dhewe kuwi nguripi kabudayan iki termasuk ya mes njaga kemerdekaan biyen melu berjuang, Nggih. lari nutuke njaga. Ah, bener. Nah, ngono lho. Nggih, nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngomong. Biyen berjuang toh nyawa to. Nggih. Nek iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun. Mengisi Mengisi kemerdekaan. kemerdekaan. Kaya mbahku biyen, mbahku ki ya pejuang. Oh, to. Oh, biyen perang. Nggih. Koncone mbahku wong 10. Oh, elok. Wah, kowe ndolalah numpak pesawat. Heeh. Tekan dhuwur jeblok mati kabeh. Wah, nek Nggih. ngono si Mbah yo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora nek katut ya ora iso crita karo aku kok ya. Wah, iya, iya. nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek kancane iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh ya. Ya ora, ora maksudnya iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tahu ditembak londo Ah. ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Wah, ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, Lah meleset tembakane meleset. Oh. sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah Oh, iya. obah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Iki apa? Lah nek nembak ki yo sing ngepaske ki yo sing Lah, ya, nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske ya nganggo obah ya. Lah mulane iku to. Lah kok
Piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho rak ya. Lah iya, sing ngepaske iki ra ya sing nembak. Lah. Nek sing ditembak ya sakarepe. Heeh. Nangge iki Iki apa nok iki? Bingung nok. nglipur para Iki, warga masyarakat. Kowe ngopo rasa bingung ora ana kibote ra apa-apa. Sik penting kowe wis rawuh. Ora iki ngrasake tembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rong gatuk kuping ki lho. Kowe rasa-rasa. Kowe iki cah cilik peluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Rasa. Sembrono kowe. Brono. Iki Peluru kari. guwon. Peluru kari loro kuwi nggo nembak keyal. Mesake kancane mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh, Numpak pesawat kuwi ya. ya. Ya lah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? Kok pesawat apa kuwi? Anu helikopter. Helikopter. Lah aku temangsang dek. Hah? Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya ya mesakake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Mbak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya disengget. Ah disangket ora. Lah nek Kaya wit, cementel kaya godhong. Kaya godhong disangket. ya didonke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho. Rasa. Nganggo apa, Mbak? Lah nganggo apa? Rasa dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong helikopter. temangsang. Lah tak kira-kira jero jalan keluare. Kok rasa jalan keluare engko rasa Ayo, dijalanke kowe keluar dhewe. gari medun kok tak melu mikir. Lah ya ta? Lah iya. Oh sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe Nah. malah bingungi. Ah nek ngono rasa numpak pesawat wae. Hah? Lah sing Rasa- kan sapa yo an? Ya ora ana wong aku mung kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing Lah, ngandhake nggih. nek temangsang kira sampean to. Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Iya, Alhamdulillah. ya iki Sing nyeritake. ngaturke Nggih. layang pamundutan. Layang. Iki Kita pun kowe ana mau ono layang ora? berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podhang kuning kagem sedaya Oh, nggih. keluarga. Nggih. Trah Madya Utama mugi dados panglipur saking nggih. Pak Yusuf Triyatno nalikanipun wonten Janti Catur Tunggal Depok Sleman. Kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas. Oh sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Pas tanggal 5 wingi Nggih, nggih. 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 Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang tamu kaya. Lah ya ora wong aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Ning rak tamu wae kok. Rano bintange. Ayo dipangan le. Kepengin apa piye? Mas aku kowe iki kan mbek mangga ayem wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun Arfan Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu Mas Bayu. Triyatno Janti. Nggih. Karo iki diwacake Menika apa? dari menika dari RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. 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 Nggih, nyuwun lagu Gugur Gugur Gunung. Gunung. Oh, Gunung. nggih. Salam budaya. Lestari. Lestari budaya. Budayaku matur nuwun. Nggih. Padha-padha. Nggih. Ha iki gugur gunung karo nggo Nggih. Semangat nggih. ngelem nggih. Nggih. Gugur gunung ki sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis mangun. Karo kuwi nek peteng- sampeyan. peteng. Masuk nyambut gawe kanggo dudang-duding. Ya kanca-kanca. Gugur gunung ki guyub rukun. Kontol baris, holopes kontol baris, holopes kontol baris.
Golopes kontol baris, golopes kontol baris, golopes kontol baris. Sampun kapiyarsa. Karo ngemplok telo ya kowe. RJT. RJT sampun RJT. pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih. Wis Para RJT niku. sing ngadeg ya ana kok. Lho. Matur Matoke kaya nuwun. gapian ora weruh awijane ya. Nggih. Monggo terus napa Terus meneh niki? oleh Ha iki enten podang kuning ajeng pundi riyen. Putrana Swantara sik pundi riyen. nggih monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya, Mbah, sing nyantai-nyantai Nyantai sik, nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang kuning nggih, Mbah. Podang kuning no. Oh, podang kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun wong mau Basih, dadekke mbah ya gemati pangku kok kene. Ora. Lah niki putune. Ayo. Ngawur wae. Ayo ro putu Kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah ini ki adik kakek. Heeh. Adik Adik kakek. Kakek tuwek. Heh. kakek adik. Heeh. Ya, monggo. Nggih. Mbak sapa arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan J. Lala Atilla. Atile sapa? Bahaya niki. Asmane ki Gak bahaya, Lala tambah. Atilla. Lah ya Lala Atila anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa ro bapak? Ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa ngono kok. Lah kuwi nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener. Bener kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Guys. Ora titis iki. Ora titis, ayo wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gek gede aku. Nadyan wujude mung peksi Terus agawe rojiteng Alus manis ngangsem make. Piye, Pul? Piye? wis. iki urung Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh iki lho, nek usia tetep tuwa ning ya to. Jiwa ya boleh muda. Oh boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dikapak-kapakke. Lah nggih to tenaga ayam. Ah wis Ayo carane. piye nak piye Tenaga tenaga ayam. ayam. kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan. Ngubeng. weh jan padake ajar Lah mlaku iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. iki mung edan banget nek iki Nemen kok. Ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya dieling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lear nembang wis. Iki malah menjuweh ya cah cilik iki. Wah, Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. oh, wis duwe putu. Ayo malah mayar kok. Sik bahaya niki, mayar apane niki? Wah, cah cilik cakeknya bojoku ki nonton di streaming ya. Oh, bojo ki nek ning omah, Mbah. Guys, Bojo ki nek ning omah, nek agene ten iki panggung ngene iki ya. jireh Waduh, gak gepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok gepuki. kene iki
suami takut Cemburu istri. kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wah, nggur ketemu kok padu mbok yo Ibumu kuwi lho. rangkul-rangkulan. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Bareng ketemu kok ya ming padu. Nek Ora padune ana bedane. beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Ndak ditangkap kon dilit. Nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Masa minggan kungla lono goleki si podang jenar empuk jeru Alah, kowe bodol e domong wae. Aku malah tok ladeni. Mbok gleleng ki sesuk nek wis do tukul. tukul apane iki Wong wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi ki apa ta? Manuk. Oh, istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. Oh, Nek ngoten. wis tukul, iya ta? Nggih. Simbah iki agek tukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jiwus-jiwus kan, Mbah? Hah? Jiwus-jiwus. Ya wis. Ora Nek gacor ki tegese manggung terus kuwi to. manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk kok malah. Ya rasa bingung wis kok. Ya. Ibu. Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Sabar, Mbak. So Mbak Lala. Nggih. Nek watuke ora apa-apa, akeh tunggale. entuk watuk nggih. Kok entuk. Watuk nono entuk. Pokoke watuk entuk. Waduh. Wah. Wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso merucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh, watuke tak kira gak sida. Esuk awan ning omahe ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miteranggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Meneman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencok ning ngepak kekancangan dari dek saka katongan sarang ngoceh dheweke ngelipin Tak celuk mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikir hukume seret ireng tak sawah tambah manise ibu bunga yen kelak
sepi katulute pendo. Ayo ya. Pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Kayak coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih. Semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono dhuwur. Lor. Kono lor ya, Pak. Kak ler. Nggih. Ah saka lor iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via kuwi sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunci pok nang nggon kelompok arisan ibu-ibu. Waton disaut wae piye. Heeh. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wah gayang-gayang anggere do bengak-bengok rak gayang. Seragen-seragenan kuwi apa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Oh, biyak. Jare wis tuwa. Well kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jerak sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok ora oleh. Iya. Nameng kulit tok. Kulit didemok. Lah kok kowe iki malah belani. Mbak ono iki piye? Kulite. Ya ana Dik Mega ayo ben ngadeg. Apik ya cilik-cilik. Iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora wis-wis. Lawas itu. Lawas ya. Lawas.
Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Salaan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani nggih. Khususipun kagem sedaya pandemen Ringgit Wacocal Masda Yusuf. Masda Yusuf. Nggih. Nggih sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Ros. Nggih. Wong sing sok nukokke gula teh. Cah cilik kok madhep dukun. Ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku apa? Ya ora kuwi anu Mbak, kuwi streaming nang channel-e dheke kuwi. Oh, Ayo iya. sing moto jenengan kuwi. Ya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, Manusia piye to iki? Ayo sampingane lah video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira Arep nyanyi apa? Apa? Nggih, pamundutan wau Oh, kemawon wis ora asus gak sakarepmu wae. Karepmu apa. aja wedi. Apa pamundutan gorono loro. Nggih mboten napa-napa. Lho iya. Judulnya mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan. Mbok mau. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Apa iki? Mbah? Maksudnya piye iki? pripun niku pripun, Lho Mbak? senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya. Neng Nggih, ning Mbak. marai kaget gak palem ketiban apa. Alah. Glondeng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho, mboten usah Ya pekerken. ora nek tepos simbahe tepos. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seyono ki tipes wi. Heeh. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiyak. Apane? Mbok gak palem kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono Mbak. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Engko ya gemah. Iki sing ngasta Purbowaseso dalange kok tok seneni iki. Nggih, Eh, dipaitu. aku ki ora nyengeni. Lah kuwi mak Pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa, iki Ya. demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Ora. Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Bocahku kecemplungan kewan. Neten-neten. Ya, Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya. Dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Lek ngego ngantek nginjen. Penasaran ngeten niku. Sirah ro pencune meh padha. Lah kayak iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumunan. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Oh hati-hati. Tenange hati-hati nggih. Kanggo bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang Ingkang ngersakaken Saking dene. Yuk. saking piye to Mas? saking mriku. Saking pundi-pundi wis ya. Gegerane. Ayo. Muga terus mawon. Heh? Aja manut kae. Nana Winda nana Kok kaya sedih banget Eh? ya iki. Lah nek wong iki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok ngrantes. Nah. Nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah, Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, lah layak kok. Ah delok sindenmu ki sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae.
Lah iki nggo ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngelih kok ya, Mbah. Ah iya. Lah wong nyatane ya didepi. Lah iya. Ini kok disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampean malah dilebokke Lebok. sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mubadir. Ayo nduk terus nduk rasa watuk. Alah kuwi to. Deloken to kuwi to. Rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye? Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun Grantes ya. Grentes ngoten. Mau nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake. Seko ngiringan ki kok malah kaya njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Merasakan. Nek keras ya keras, nek Oh. alon ya alon. Iya to. Tegese apik iki. Isih duwe rasa. Nggih. Mbah ngene blas. Ajan mak. Seru pokoknya. Heeh. Bu seru. Bu seru. Kim. Iki apal Nggih banget niki iki. nggih nganu napa Lagi niku? gone iki. Derek tetunggal nggih Mbah, kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe Oh. karo dalange ya. Lah. Oh, rak ngono. Oh, ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik nuding kok karo dalange. Lah marep brana. Kurang ajar, kurang ajar. iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Ancen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbak? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra oman. Sing Zaipong ya bar lara kae. Oh. Sakit, Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol. Duwe. Bener tok tambahan mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya agak iki kimpul kok ijo. Buntel godhong kok ya. Marang dika ingkang Mbah. Iso pargoy. Pargoy, sakit Mbah. mboten. Kajenge sehat. Sisa ngrasake Pripun? kepenak kok, Mbah. Wo. Kaya penyanyi-penyanyi saiki. Lah iso. Ya, coba. Pargoy nggih, Mbah. kepinuk. Ayo Mbah, Pargoy pargoy, Mbah. nggih. Iya, iya. Ben sehat. Kompak dipadake. Simbang, simbang. Gonmu sing ndi Ayo, Mbah. dipadake. Simbang Ini nek tak contoni kudu padha lho ya. Heeh. Mriki jenengan mriki. Kono wae apa? Eh, Oh iya. Piye? Marepe rono. pargoy nggih, Mas. Iso ora? Bisa ora? Kok malah- Ngene. Kok kur kaya ceret. Loh, Iya piye? kok Ngene. kayak bar-pargoy aja kayak dahar bubur. dibayangke ngeten. Marep rono. Ora. Ayo. Apik Kon niroke ora kok malah. Iki kon nirokke. kaya tas kresek kena angin. Kene jajali. Ayo pargoy. Sampeyan marep rono. Nggih ngeten. Iki nang mburine kono. Ngeten. Sik aku pengin tenan. Iki joget kok piye Ya to? joget sing apik lah kuwi cah geleman ya gak. Endi. Obat. Ngeten, Mbah. iya. Nah, diplas sithik. Iso kuwi. Ngeten. Luput
Waduh, wah, wis. Ayo. Ngene. Piye to? Kok ngawur, Mbak? Ora ngawasi to, eling umur, Mbah. Iki wong Ora. tuwek nek birahi ya to. Lah nek bar nyontoni, Nek wong tuwek birahi. nek bar nyontoni ki lunga. Lho ora njur dijajal no. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Ra yo geblandang to. Ya, ya. Wis lah iki. Ya bareng-bareng. Ngadeg kok le. Ya. Geng dalu ya iki. Kakek. Kakek Sugiono. Pripun? Ayo manut. Kok le mensani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Anake gedhe nyumlik. Kandel terus gue. Mari ini Dek Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep. Lala sama Lili. Oh. Dadi lila lili lho. Halo La. Lah nek Lala Atila, Lili, Ya. Lili Atili. Lala Atila, niki Lili. Lili Atili. Kok gak i, Mbak? Lah piye? Ya, Lili. Apa? Atila. Bahaya wi bahaya. Iku bahaya iku. Bahaya. Dadi aku ki sok pengin ta. Ayo Lili Itali. Sabar, Li. Ayo. Lah jenengan iku gari ingin tok kaya-kaya wae lho. Lah nggih to. Semangat ora patah wae lho jenengan iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus Nek sejatine aku nglidik. Gemelangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. wonten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa? Terus sing karo Mbak Lala Atila ngono sing Heeh. dangdut wae. Heeh. Dandu yo ana keyboard nang toko musik kok. Ayo saduk wong tuwa. Ya lanas. Lah Wong golek tuwek ra kena anu. golek alat musik nang toko besi rak raneng. Ya iya. Agek iki ana dalang arep nyaduk. Pancen bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selenrek sisan. Lho ada. Tak jewer kowe. Ninggal katresnan mawon. Ayo. Oke. Awak dhewe ngaso. Ya. Ning kene iki. Nggih. Mosok awake dhewe, Mbah? Sirahe nang ndi yo? Lah iya. Sirahku atok gawa. Kowe iso ora ngono kuwi. Wah, ya rekoso nek kaya aku. muntir ra bali ya. Heeh, ngene-ngene iki wah wis Tomblok. Ayo kuwi olahraga Ting khusus klotak. wong nom-nom kok ya. Nom kowe wis rasa. Kowe iki cucuk monoton wae. Ayo ora ngono kuwi. biasa wae. Biyen wis tau nom. Ayo kita iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan Sinten? kita takone Oh maju. iya. Nggih. Oh karo Mbak. disaurke mau arep pasok ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo. Yo, Mbak maju. Pia. Maju, Bro. Mbak Pia. Seperti itu. Iki idolaku e. Oh, ato. Joget mesti mantep. Jelek ngono. Dadi wis kenal to. Dadi mak slek. Pas to, Mbah? Wah, jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Bentuke piye? Wah, anu kok galak banget. Syukur ora. Mang ngluwi sing nang Iki omah. atos. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongkon niku lho Mbah seger. Oh, ya sing muni sik endi? Kula. Oh, alah lha karo jerum. Iki sapa to iki? Mbok Rene melu. Heeh, dikancani. Sapa to iki? Bintang Siapa tamu. ayo? Siapa ayo Cik coba Lala tebak. Solaita. Dik Lalas. Solae sinten? Iki Dipsi, Lala, terus kae Asep. Niki iki Dipsi. Asep Lala. Sunandar. Asep. Nggih, kangge Iya. Mbak Lala Awe, Tila Nay. nggih. Nggih. Energik nek iki wae. Iki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep Ndi nembang. aku apa? Heeh, arep nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh nganggo. Ya wis Angel iki. sing gayang-gayang ngono. Sinden ki nek nganggo bro kok nganggo. Ora, iki mbiyen sak durunge dadi sinden ya gondes kok ya.
Iki sindan apa gali? Nek gondes ki kanggone wong lanang. Nek wedok Mendes. Oh. bahagia. Wes, Luput. arep tok rangkul to, Mbak. Ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Oh. Ora gelem limpe kok. Maksa iki jurus. Saut. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Wonten. Ana ning ki nggo nek gara-gara tak. Oh, Apa arep? ana pamundutan gara-gara. Dadi kok nganggo gara-gara cah. Yo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Atraksi nyarutan. Heeh. Sing salto sik ndi? Iki iku nak salto ping 3. Oh, wing kari dhek. Wing. Bul gawa ambulan. Iki jenenge ora. Kari-karine. Jajal sik no. Hei, Ayo wong urung genah lagune apa kok ayo. aja wong jong aku yo wong. Lali janjine Mas. Lali Oh, iya. janjine. Nganggo bora. Request Sing ngendi sing request? sing nyaron. Sing nyaron. Bul wis donde incengan Sing dhewe. kuwi mesti sing tengah. Nggih, niku request-e bisa tresno, Mbak. Oh, bisa tresno. Rus Bandi lah kowe iki sapa? Rumah saku kok ora ono le sing kae. Wah, wis nasibmu. Wis sesuk ngelu aku. Arep Arek ngopo? golekke apa? Golek bareng. Wah, Padha. Parah Mbah Seono ki. Bisa, Mas. Nah, tintingane nenono. Ya. Apa iki saka kae kok jare ora saka sampean? Nek ora sekolah latar kono ngarep. Karo koprol ya. Iya. Ayo. Ngalih Rin ke Ya, ya, ya. Nembung neng kimpul sik. Sing apik. Nembung sing apik. alon. Kowe iki dadi idola sing apik galu. Do ngeces kabeh galu. Ngecas HP. Nah, apa? Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Nek nembung ki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Timpule wis alot. Gendro kok kan halus. Mas, Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Kempun. Mas. Mas Tak teruske lakon ki Mbah Sono. Nggih. Lakone dawa kok nek pensut tak. Ya ini saderengipun kula anggen kula gegojekan keladuk nyun agung pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Semanten ugi, Mbak. Monggo persatuan pun jagi nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derekaken sugeng kuntur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Nggih, Mbak Mas. Lalatila. Nggih, matur sembah nuwun Mas Sembah Dalan. nuwun sedaya lepat nyun pangapunten. Ya. Ayo, Nduk. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi para pemuda dangsa Nuswantara wa laruhi Kisana Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak dherekke ayo. Tansah marep-mareng sukma. Senok maya winaya ing asape sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning marana talen saking liap layape ngaluyup. Pindha pesating sumpana sumu suping